Andin iku bocah kang bisa diomong bejat sangat, duweni keluarga sing utuh, luwih-luwih orang tuane kacukupan. Awit cilik kabeh kepinginan ora tau kebantah. Dadine pas Andin gede dadi bocah sing bandel lan gawene ngelawan. Ing sawijining dina, Bu, ibu Indi toh? Anak apa taki? Isu-isu kawis biu. Aku bu. Nyonya. Ya Allah bu, bisa mau sampai nih kurang dari itu aja. Lah iki wis akeh. Bu itu bu. Ya wis nyonya, kowe iki kulino duwe duit kok kurang terus. Makasih bu, Assalamualaikum. Oh iya, lali rong bayar wifi. Saya tak teleponin Mbak Sri sih. Halo Mbak Sri, tolong kadarnya Andin ya, kon bayar wifi. Oh nggih Bu, duwite teng pundi? Duitnya ning dompet Anding TV. Suwun ya. Oh nggih Bu. Ide karena dukun bayar wifi. Ya. ning duit sing diwenehke ning Andin malah dienggo tuku jajan pas krungu bakul pentol sing nabuh mangkok. Pas ibu wangsul saking kantor, ibu nagih dawuhipun. Ya Allah, jika bayar wifi kok mati tuku pentol ngono ki apa maksudmu? Ini apa kok ora terus bere? Kowe iki kulino jika bayar wifi kok mati tuku jajan. Nyapa duwe kan blek ya. Dia tongki kok ambil oleh gue. Wes ora sedikit yang jadi masalah. Ayo iso yuk. Yuk. Awak mungkin waktu itu ngono. Dosa. Nyapa ngono tok lho. Tak kandani. Bapak karo ibu mulai sore-sore beli kesem. Tapi kurang bersyukur. Nyapa dong tok ya. Piye yo anakku kok suwe-suwe sewani karo wong tuwa. Opo aku terlalu manjane anakku? Yo wis lah, so anakku gak ngarep tak manjane. Kan latare yang disapu. Aku sibuk bu. Ndak sediru ae kok. Bu ya sibuk tok. Wong dikon nutuk ae sambat. Ya ben akeh mau sibuk. Gayane mung ndelok TV karo dolanan HP tok ae. Dikon nyapu latar sambat ae. Ya wis to kan jane Mbak Sri to. Wis mandi karo wong tuwek. Kan jane Mbak Sri. Wes nyakono. Iki bayu mbek yo ke India ya. Lah ya telepon. Saya tak telepone. Ya ndang. Halo. Halo yuk. Nah, ke dinani cacah ki. Ya, sik ngenteni yoga di. Ya nake. Yo. Enak nih makan-makan. Yo. Wis nang pesen. Alhamdulillah cepat berkah. Mbak, pesen Pesen apa? Mie Mbak. Pinten? salusin. Ngawur salusan Pak porsi Mbak. Ya cah tugas video sing durasinya 15 menit terus dobar burung. Wah, anakmu empat sirah. Lah yo. Aku durung iki, aku bere. Wes gak usah dipikir nang ayo mangan-mangan sik. Jam piro nang ayo mulai? Padha numpak apa iki? Aku numpak apa? Aku diterima bapakku. Aku karo Yuga numpak Lamidi. Apa Lamidi? Mobil sport. Alah Lamborghini. Ayo wis kuwi ta. Ayo mulai.
Lu mau aku bayar kue tak berapa? Ya podo berarti. Bapakmu ndi? Saya tak telepone. Gak kena i. Sabar paling jalan dalan. Ayo. Lho, kenali. Motor bani jalan dari Laras. Ditunggu. Datang dari Laras. Duduk bani ngecek bocor. Dan bisa yo. Lah kan bapakmu ras. Iya, kenapa nek dituntun? Pak, Yo, Nduk. kenapa nek dituntun, Pak? Bannya bocor ki lho. Oh, alah terus iki dituntun. Iya toh. Wes tuh ndang aku tadi sih ya bapakmu wis teko. Ya. Bapaknya Laras berjuang ke Laras kaya ngono, sana juga ya walaupun Laras ditinggal. Walah, ngene iki aku kudu besar mbek wong tuaku kudu njaluk ngapura. Tapi aku isin. Lah gak apa-apa lah. Kan sing enom kudu sing njaluk ngapura. Wis lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku lah badhe ngomong. Kenapa, Nduk? Kalau nyuwun ngapura nggih sampun batang terus nek dikanjani lan kita minta sampean Bapak. Ya wis gak apa-apa, Nduk. Sesona aja dibaleni ya. Nggih, Bu. Ya wis saliman